Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di nggone Ardi Singo channel Wong Desa kang apa eneke. Oke bolo, pertama-tama mengucapkan selamat Idul Fitri di tahun 2026 ini. Semoga menjadikan berkah semua, dan kiranya apabila dalam penyampaian di channel ini saya minta maaf, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Oke, kali ini alhamdulillah kok bodo iki hari pertama iki soprei. Alhamdulillah ya wis dinikmati ae. Tapi kali iki dhewe bolo ke dhewe mergo anak bojo wis ndek nggone bae kono tak uncalne untuk beberapa hari yang lalu, sehingga aku yo wirawiri mergo yo nek kaitane karo pekerjaan. Nah, iki aku perjalanan di nggone Nganjuk. Apene sejarah bolo, apene sejarah. Jadi ya wis dimanfaatne iso sejarah di nggone wong tuwa, di nggone dulur-dulur iki. Piye bolo suasanane apa ki lo lebaran tahun iki ndek nggone wilayahe panjenengan sedaya. Semoga yo tetap apa kuwi lo tetap bermanfaat, iso ketemu karo hande tolan sanak saudara, terus iso bersilaturahmi ngono kuwi lah. Disyukuri bolo, karena kenapa banyak yang di luar negeri untuk mencari nafkah, untuk ya tidak di luar negeri ae ya ndek nggone luar pulau sing ora iso balik ndek nggone kampung halaman kuwi akeh belo. Nah ya wis, tapi ya wis zamane saiki ya wis untuk bersilaturahmi kuwi tidak harus bertatap muka, ya wis melalui banyak teknologi. Wis akeh bolo, zamane wis canggih pisan, wis modern kuwi. Iki mau selama perjalanan iki liwat nang nggone desa-desa bolo. Desa-desa menghindari jalur utama Blitar Nganjuk sing tentune rame. Kuwi lah yes, ngono sik bolo. Nanti lek ndek ngene perjalanan kuwi tak sepilne sithik-sithik karo ngobrol bolo. Oke, monggo. Oke, iki perjalanan teko nggone apa iki daerah, pokoknya daerah Tugurante Mulon. Iki mau liwat kono ae, liwat nggone alternatif lek ape ning nggone daerah Srengat Blitar kene, sing ndek nggone alternatif ndek nggone Dalan Tulungagung. Yo wis iki ndek nggone lek iso dalan ndek nggone Gosidam, pengajiane Gosidam ndek nggone Desa Karanggayam kono. Iki lek 12 Mulon, tapi iki engko aku ora lewat kono, enek dalan ngalor. Mbah desane ndi ra pate apal aku.
tak apal. Engko pokoknya tembusane kulone Pasar Serengat lan Bangjo andenge saurunge polsek lek kanggone tan ngono kuwi. Ya suasanane lek nek nggone Blitar bagian desa yes kayak ngene iki bolo. Wes yo kali iki Rioyo tanggal 21 ya lumayan rame bolo. Rame lek ndelok wong-wong sejarah, wong-wong anu ngono kuwi wis rame. Seneng bolo ngene iki. Tapi ngono kuwi lingkungan siloke putih-putih sene kertas tok. Oke. Lah iki enek sing bapak nyebrangne kuwi engko menggo ngalor. Oke. Iki ngalor. Iki ngalor. Yes, terima kasih. Moga-moga berkah barokah bapak wis membantu nyebrang-nyebrang nih. Yes, muga-muga lemah teles Gusti Allah sing bales surga nggonmu. Bae. Nah, iki ngalor terus, iki engko tembus nang nggone kulone Pasar Serengat. Nah, kaya ngono kuwi lho. Merconane jan wis ngene iki ya wis piye stra budayane ngono kuwi. Ya sakjane bahaya. Korban mercon ki akeh tapi ya wis akeh wong seneng. Wis dianu lah, wis jan ki wis seneng bolo ndelok ngene iki. Cepet-cepet ndang teko omah ngene iki. Tapi yo piye nah yo perjalanan sing penting ki ngati-ngati, utamakan keselamatan. Utamakan keselamatan yo. Apa ki lho gawe kabeh pengguna jalan sing di masa mudik iki yo wis utamakan keselamatan. Mergo yo kabeh pengen petuk keluargane. Yo wis ngati-ngati sing penting. Ngati-ngati. Oke. Wis engko lek nganu disambung nah. Oke. Oke guys, iki perjalanan wis teko nggone perbatasan Blitar Kediri. Iki jek nek nggone Udanawu sisih lor kae. Kuwi teko nggone Ringin Rejo Kediri. Ya iki tugu perbatasane antarane Blitar karo Kediri. Wis teko kene wis perjalanane dalane ki mau lumayan guys. Lumayan rame. Seneng tapi yes kuwi tak baleni neh yes kudu ngati-ngati. Kudu ngati-ngati mergo ya dalane rame. Oke guys, iki aku ya alon-alon ae ora keburu waktu yo an iki. Yes. Pokoke tenang ae. Iki hari raya pertama hari raya tanggal 21 iki kegiatane panjenengan kabeh apa guys? Iki mergo kan lek hari rayane kuwi mau dingi untuk beberapa golongan kan enek sing wis wingi, enek sing wis wingenane to. Nah, yes, tapi untuk hal itu wis ora usah perlu diperdebatkan panjang lebar. Mergo ya masing-masing ki duwe patokan dhewe-dhewe, duwe ugeman dhewe-dhewe. Ya wis kuwi yo sing penting lak yo poso ki panggah sak wulan. Sing penting yo poso intine ki kuwi.
Situasine iki melu Ringen Rejo, guys. Ringen Rejo kecamatane melu Ringen Rejo. Desane melu Sambi lek ra salah lho ya. Ya sorry, mergo aku dudu wong kene. Guys, mencoba tertib. Oke. Nah, iki lek neng ngiri kono iso tembus neng gone daerah keras kono, guys. Neng ngene kono kae wis iso daerah keras, iso nek ngono Tulungagung. Lek nganan ya wis neng ngene desa-desa iso teko ngene kono kuwi, guys. Kok tembus Blitar barang ya iso. Iki lurus iso nek ngene Kediri kota. Kuwi yes, kayak ngene iki rame, guys. Plat-plat luar kota, plat anu wis mlumpuk dadi sitok ngene iki, guys. Nah, iki kaya ndek ngene samping iki wakeh wong sejarah iki. Nek neng nggon aku iki berkunjung bersilaturahmi neng gone nganu ki lek daerah nggon aku daerah Nganjuk sebagian kono sejarah, guys, jenenge, guys. Lek nggone panjenengan sampean sedaya ki apa kira-kira, guys? Enek anu ora lek kadang enek sing apa ki lo ngomongne apa nyebutne bahal ngono ki ya enek. Sejarah ngene iki ya enek. Nah, nggone panjenengan kabeh ki apa guys? Tulis nih ngene kolom komentar ya. Oke guys. Iki mau teko rono iso kingko lewat omahe Happy Asmara, guys. Dalah kene kingko lewat omahe Happy Asmara, tapi sing omahe dhewe lek bangun lagi, nah, tapi lek sing omahe wong tuweke sing perapatan sing jurusan nganu kae mengiri kae mau enek perapatan lampu abang ijo kae mau ngiri kono kae mau, guys. Kuwi omahe Happy Asmara Ruwono wis. Endi ya desane Srikaton apa endi lho, guys, pokoke daerah kono kuwi lah. Iki duwe omah nang ndek ngene kene iki. Kok pokoknya lurus ae. Lewati iki kok, guys, wis tak jak lewati. Engko pathokane enek wis. Oke. Wis nang dinding kene sini wis kertas. Ngene iki lho. Ngene iki sing nyaponi ya sapa, sing ngresiki ya sapa. Bocah-bocah ijan wis gak teko pikir aku. Wis sine kertas tok wis. Yes, tapi ya kuwi tak baleni nah wong ya kuwi budaya lho, guys. Budaya pene piye meneh ya kuwi. Iki engko delut engkas, guys. Delut engkas lor kono teko nggone omahe Happy Asmara. Kono ki bojone Gilga Sahid kono kuwi. Mantane Happy Asmara mantane Deni Caknan. Kuwi. Suasanane pawanas, guys. Tapi alhamdulillah kaya apa bangga wong-wong ya ditempuh kok ya. Ya ditempuh. Kene iki dalan kene iki enek bakso enak, guys. Bakso enak wis aku nek ngomong enak ya enak tanpa tepung. Nggone nggih lor kono ku lho kiri jalan. Tapi buka apa ora ngene iki. Oh. Nggone yo penak. Nah iki. Ah kene iki. Iki bakso tanpa tepung enak, guys. Kuwi.
dalane rada seliat-seliut guys, rada seliat-seliut, dadine ya kudune ya ngati-ngati liwat kene kabeh kuwi. Ngarep kuwi guys, kuwi enek tulisane Happy Asmara rumah trending pokoknya guys. Iki lho. Kuwi omahe Happy Asmara kuwi ya, kono kuwi ana satik tulisane rumah trending 1 tagar ngono kuwi wis. Omahe kono kuwi guys. Oke. Kok disepil neh perjalananku menuju ke kampung halaman. Oke. Iki guys teko nggone daerah apa ki lo nerobos ndek nggone desa-desa iki guys. Ndek nggone desa-desa lah iki teko nggone daerah pokoke nggone produsen gula tebu ngono ki lho guys. Gula tebu ngono ki ndek ngene kene akeh sing produksi gula tebu. Tapi kecamatan melu ndi ya? Melu Kandat paling kene iki guys. Kuwi sik iki apa iki? Desa Selumbung. Selumbung melu ndi? Melu Kandat lek gak salah kene. Iki akeh guys nek ngene kene. Yes. Sing kangen desa Selumbung, Kediri. Iki suasanane lebaran. Kuwi dan masih tetap dengan kertas putih-putih yang berserakan di jalan. Engko sing nyaponi adalah angin. Oke. Guyon lo guys. Iki cah cilik-cilik mesti bodho golek sangu iki jelas wis. Bodho golek sangu iki. Lah ya kaya ngono kae lho, semangate apa kuwi lho. Semangate silaturahmi, semangate sejarah ngono kuwi. Ora peduli panas wis mlaku ngono. Wis sing cilik-cilike jelas wis. Isine kantonge kanan kiri isor dhuwur bek wis cilik-cilik iki. Lanjutkan le. Oke. Kae iki posisine jam 11 lho guys. Posisi jam 11 awan. Cah nom-nom sendiri ngene kono kae. Pemuda bersarung dan bersongkok yang sedang sejarah rombongan geng pemuda. Lanjutkan le. Oke guys. Kok disambung lagi.